Ki Gareng. Kepiye Limbo? Mbok Limbo iki ana apa sak temene kok nganti tak sawang-sawang rada kurang kepenak iki, Mbak. Mbok Limbo. Kepiye ya Ki Gareng? Simbok khawatir banget iki Ki Gareng. Putriku Limbo ora ana bali-bali. Aku iki ya sangat-sangat khawatir banget ngono. Aku teko kene iki arep matur ki Lurah Semar supaya njaluk bantuan nyuwun tulung supaya putriku Limbo iki iso digoleki nang ketemu atiku ayem ngono Ki Gareng. Ngene Mbok Limbo ya. Mbok Limbo iku pastine ya ora apa-apa. Mbok Cange. Iya, kepiye Ki Gareng? Sawetara iki Kanjeng Rama Semar iki lagi tindakan kisah. Ngono, Mbok Cange. Kisah teng pundi? Ngene ya. Sawetara iki apa kahanan sing ana ing kene iki dipasrahno marang aku Mbok Limbo. Mbok Limbo iki tetep tak goleki. Mbok Cange. Iya, kepiye? Dadi perkara niki Limbo ora ana bali to. Bener banget Ki Gareng. Iya. Iki ngono pancen ya bakal dadi tanggung jawab awake dhewe kabeh. Mergo Limbo ijek warga masyarakat kene. Mula saka iku, kayane Pak Gundul tekan kene. Sik, sawetara iki bakal tak goleki. Ana, Mbak Cange, ana Ki Gareng barang. Iki sak temene bahas bab apa Ki Gareng? Ngene Pak Gundul. Siap. Iki ngono awake dhewe iki ya ketrimanan tamu. Tamu sapa Ki Gareng? Ya iki ngono, Mbok Cange. Mbok Cange iki matur marang aku supayane lapurane njaluk tulung supayane Limbo iki sawetara iki ilang ngono. Pak Gundul. Lho, masa ilang iki? Nondi ngono? Ya ora ngerti. Kepiye ceritane Mbok Cange? Ngeten lho, Ki Gareng. Iku ngono pas iku aku arep masak ngliwet. Kayune entek. Lah mula saka iku Limbo iku tak utus golek kayu ngono. Kayu bakar. Lah kok delalah ora ana bali-bali mula saka iku aku iku banget kawatare sing jenenge mboke karo putrine sing adine diblong dhewe. Wediku iku kok nek digondol garangan ngono. Pak Gundul, siap Ki Gareng. Kepiye? Iki ngono awakmu ya. Tak utus karo Bagong supaya bareng-bareng ngluru nondi parae nondi panggone Limbo. Ben gawe atine Mbok Cange iki rasane tentrem. Gawe ana Mbok Cange iki tentrem lan iso awakmu iki nggo bali Limbo. Siap. Ya sing jenenge aku iki mumpung kesempatan berbakti karo mboke, mertua-tuane, calone. Wis aja ngono sik. Pancen ngono kok Ki Gareng. Ya sekarang aku udah siap. Lho. Bagong. Lah. Bagong ku nek nalikane turu ditimbali kok ya ora krungu-krungu iki sak temene iki ngipi ta apa Gong? Wis tak gugahe. Gong, ayo Gong. Lho. Kang Gareng. Bagong, dalem Kang Gareng. Iki piye to Gong? Awakmu iki kok keturu kok ditimbali Kang Gareng kok ya ora krungu to Kang? Gong. Ya sepurane wae lho Kang Gareng. Ya piye meneh? Aku nek turu ku gak krungu kok Kang Gareng. Kudune iku ya dijenggol Kang Gareng supayane aku ndang tangi ngono. Iki sak temene ana apa Kang Gareng? Tumben banget. Ngene lho Gong. Iki ngono Kang Gareng iki mau entuk laporan saka Nyi Cange. Supayane Nyi Cange iki golek luru bantuan ngono Gong. Emange kenapa Kang Gareng? Nyi Cange kenapa? Ngene Bagong. Miturut aturane Nyi Cange, Limbo iki rono bali ana ing omah. Mergo jarine Nyi Cange iki Limbo sawetara iki lagi golek luru kayu bakar. Lah mula saka iku Gong,
Nyicange sing jenenge wong tuwa iku nduweni rasa kuwatir karo putrine sing dina diplong yaiku Limbo. Tapi ndelalah nalikane Nyicange iki ngenteni nganti suwene ra karuan, kok ora ana bali-bali nganti tekan ape surup lho, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Lah terus hubungane karo aku apa Kang Gareng? Lha ngene, mergo Nyicange iku ya klebu warga masyarakat Karangkadempel. Lah mula iku Nyicange iki matur marang Kanjeng Rama Semar. Lah berhubung Kanjeng Rama Semar iki ora ana ing dalem, mula saka iku Kang Gareng iki kang duweni hak panguwasa ning kelurahan Karangkadempel ngono, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Lah tugasku terus apa Kang Gareng? Ya ngene. Mula saka iku, Gong, iki ngono awakmu karo Pak Gundul iki tak tugaske kono susul Limbo lan jak bali. Siap Kang Gareng. Wis kakek budal. Siap. Wih, aku iki golek Limbo iki mestine kok. Alah, mestine aku kok dadi mantune Nyicange. Mula saka iku aku ya kudune tenanan goleki aduhe kekasih pujaanku iki ada di mana. Tak terawang. Wah. Loh. Apa nanti kowe? Apa nanti? Iku apa Gusti? Iku apaanan Gusti? Iku apaanan? Tak tutup mata kok masih ada. Iku piye? Sopo kowe? Dia kekarepan apa ana ing kene iki? Aku Gundul. Aku apa? Aku sampai lupa. Kuwedeno. Ya. Dia kekarepan apa kowe teko kene iki, Dul? Aku ada mencari Limbo. Limbo. Bener Limbo. Sak ngertiku iki ngono alas. Ora ana jalma menungso kang duweni digdaya kuwasa lan ora ana sing wani mlebu ngancik ana ing kawasane Buta Yeksa Buta. Mula saka iku Pak Gundul. Siap. Aku wedi kok. Iya. Yen kowe ra gelem bali lan bali sumingkir ana ing papan kene, sira bakal tak ganyang mentah-mentah iso bali kanthi jenengmu sing bali. Maafin aku nggak tahu. Nek di sini ku ada buta ngono. Maafin. Lah. Kepiye Kakang Buta Mendolo? Iya, kita terang. Kepiye ceritane kok ana iki bangsane Yeksa Buta kok iso dileboni jalma menungso ngudut raken iki? Iya. Mula saka iku. Penak diapake iki. Maafin. Ya, syukur. Iku ngono hukuman sing wani mlebu kene iki. Maafin. Dul. Aduh. Gong. Aku wedi lho, Gong. Buta. Kepiye? Kowe kok sembarangan lho. Iki ngono baturku. Ya iki ngono Pak Gundul. Kowe iki lho sembarangan. Nek iki Pak Gundul utunge aku ndang teko. Nek ora teko iso tewas iki. Aku netepi dawuhipun Sang Prabu. Yen sapa wae mlebu ngancik ana ing kene iki tanpa permisi tanpa izin, mestine bakal tak adang tak
ganyang. Ya bener Kakang. Iya. Sopo kowe? Sik, dari sik Dul. Wah, kita kowe kok lemes banget ta Dul. Maafin Gong. Duh. Heh. Buto. Ngono. Iya. Aku ora trimo. Yen kowe ganggu Pak Gundul iki ana ing kene iki. Nganti kok cengkiwing jujune ora tewas. Iya. Pak Gong. Siap. Mangatenono. Kowe iki musuh sing adepi sapa? Aku kang diarani Buta Mendulu. Ya bakal gawe kowe bakal cilaka lan sabala kancamu yen ora gelem bali ana ing papan panggonan kene. Lho. Bagong kok ngono ki. Bagong lho iki lho. Kakang Buta. Kepiye Buta Terong? Suwe-suwe Kakang. Penak iki kita adu keseten. Yen Bagong pojak dialog kano bare. Iya. Gong. Yen kowe iso nampani aji bantelku iki. Ya. Kowe parati matok Gong. Sawangen. Ya. Lho. Sembrono. Ya. Yen ngono tampan iki. Ya. Bu. Loh, Bagong. Ngene lho, Bu. Aku nganti kesel banget lho, Bu. Si mbokmu canggih iki njaluk bantuan. Dilalah kok nang kowe rono bali, Bu. Sepurane wae yo, Gong. Aku iki ngono sak temene keselen. Lan aku ngono layah-layah. Dilalah aku iki keturu kok, Gong. Piye? Keturu? Iya, Gong. Piye, Bu? Keturu? Bener Pak Gundul. Wah. Gak baik. Nanti aku harus tewas di tangan Buta ya, Gong. Bener, Mbok. Sepurane. Ya wis, yen ngono ayo bali matur marang ibumu Limbo, Mbok. Kok gawe-gawe ontran-ontran nganti wong sak kelurahan Karang Kedempel nganti kawatir. Ayo bali.